Sore iku kaya padatan, Lek Mami golek kayu ing alas pinus Gunung Ungaran, wilayah Sumawana. Budale udakara jam 2 awan. Lakune ngucluk supaya enggal tekan papan kang dituju. Tekan sak tengahe alas pinus, Lek Mami terus ngrencek kayu. Wancine nyedaki surup surya. Nanging dheweke durung pojo-pojo katon yen arep bali. Ketunggul oleh golek kayu, enggo lali wayah. Bareng krasa yen wis repet-repet, Lek Mami wiwit mudhun saka wit pinus lan bongkok kayu kang bubar direnceki. Sak rampunge bongkok, banjur jumangkah bali. Nanging lakune Lek Mami kesasar, lali dalan bali. Wancine saya bengi. Jagat katon peteng. Lakune Lek Mami kandhek. Dheweke banjur leren lan nguyuh ing sak pinggiring gumuk cilik. Sumende deleg-deleg ngrasakake sayahe raga. Kacarita mbokne ngatirah lan bojone. Ngadiem bingung goleki. Tangga teparup padha dikabari yen Lek Mami lunga golek kayu nganti bakda isak durung bali. Saknalika diumumake ana masjid supaya wong sak dusun melu urun goleki Lek Mami. Wengi iku uga wong lanang sak dusun bantir mangkat nglari Lek Mami. Kabeh ubur-ampe kang diperlokake digawa. Kayata senter, arit, bendo, oncor lan sak panunggalane. Warga sing goleki diperenca dadi 3 pontho. Sak kelompok arah ngalor, sak kelompok meneh nyasak ngetan. Dene kelompok 3 yaiku Budi, Ukit, Zazen, Men lan pawongan 5 liyane ngidul tumuju parengan gunung sing julek. Manjing sak tengahing alas, senter sing digawa mung 3 ketambahan oncor 1. Kepeksa lakune alon, merga dalane peteng. Akeh kang kecantol ri bebondotan. Kahanan alas peteng dedet. Angin tumiyup banter nganti suarane kaya prahara gedhe. Sang Hyang Candra mijil mung sairit. Keprungu swaraning satu wana asu ajak, manuk dares lan sak panunggalane. Oleh nyasak kelompoke Budi wis tekan sak ngisore wit kang wingit. Ing kono padha ora wani nerusake laku. Jalaran kuwatir kena siku kang mbreksa papan kono. Wekasane kelompok 3 nyingkiri papan kono. Ing sak selaning rerungkutan grumbul, kelompok Budi weruh gerombolan celeng kang congore gudras getih. Budi sak kanca sumelang, aja-aja celeng iku wis ngudal-udal kuandane Lek Mami. Kabeh banjur munggah puntuk watu supaya ora ketrajang satu wana iku. Iki banjur kepriye, Kang? Yen kita tetep ana kene, mesti wae ora bakal antuk karya. Nanging yen mudhun, mengko gak kesundang dening celeng-celeng iku. Pitakone Budi marang Men. Prayogane kita tetep nengkrang ing kene wae. Rutukono watu saka dhuwur, mengko celenge lak banjur padha minggat. Kandhane Men. Kabeh padha iwut gusah satu iku. Budi nelpon Pak Sapari yen kelompoke nemokake celeng-celeng kang gudras getih. Kelompok Sapari banjur nyusul merono. Pripun? Jare wonten satu Nyolowati. Sakniki wonten pundi? Pitakone Pak Sapari. Niku Pak, wonten grumbul. Wangsulane Kang Yazin. Wis ayo, padha dibongkar. Saiki wong sing ana jalur kidul saya akeh. Nambah kekendelane wong sak regu. Bareng kabongkar, celange padha mlayu lan ing kono jebul mung tinemu bathange kidang. Kabeh ngrasa papan kono ora aman. Tur yo ora mungkin yen Lek Mami lunga golek kayu tekan kono.
Mula kabeh mutusake mudhun. Nanging kelompok liyane tetep nyasa alas. Nganti tengah wengi isih nihil. Kabeh kelompok dikontak supaya padha kumpul ana pos. Ora let suwe kabeh teka. Pangandikane Pak Suroso, kabeh bali wae. Panjenengane ora wani njupuk resiko yen ana kedadian apa-apa, wancine wis ngancik tengah wengi. Perkara goleki lek mami arep diterusake sesuk awit kabeh sarujuk. Sak tekaning desa, kabeh padha ora bali menyang omah. Nanging ngumpul lan guneman ing bale desa. Wong wadon ing omah uga padha ora turu. Malah kepara padha mertakake menyang omahe lek mami. Kahanan desa dadi rame. Omahe lek mami kebak kasedihan lan udan tangis. Wengi iku uga Pak Suroso, RT Dusun Bantir, paring laporan marang Pak Lurah. Panjenengane uga golek rekodaya sowan marang sesepuh kepiye amrih gampang lan penake. Lan panjenengane dicaosi pirsa yen lek mami iku dijak ing alam kang ora katon. Oleh golek sesuk-esuk warga kudu nabuhi bendhe. Ing tengah alas, lek mami ora ngerti kiblat. Weruh padang remeng-remeng nanging ora ngerti sangkane. Langit katon peteng nanging ora mendung. Jagat rupane kuning kaya kasorotan lampu kutha. Lakune lek mami mung mubeng ing papan kono wae. Rumangsa mlaku adoh nanging ora tekan-tekan. Anane mung ing papan kang padha. Bingung oleh goleki dalan mulih. Lakune lek mami tekan sakwijining papan saemper kedaton. Ing kono tinemu pawongan akeh banget. Yen sinawang lir abdi lagi nyeba gustine, wanodya kang ayu rupane. Lek mami banjur tumuju ing papan iku. Tanpa dinyono, dheweke digeret mlebu lan sak banjure dijeblosake ing sakjeroning pakunjaran. Pawongan ing kono kabeh padha ndeleng lek mami. Ratu ayu ndukani lek mami awit sembrono ing papan kono. Algojo ing kono katon gagah. Waja mingis kaya dirubiksa. Lek mami kang awake gering cungkring dipecuti dening algojo iku. Sambate ngaruwara. "Duh Ndara, kula nyuwun pangapunten." Sambate lek mami. "Ora ana pangapura kanggo awakmu, kejaba yen ana pawongan kang saguh nulung kowe ana kene." Kandhane Drubiksa mau kanthi swara gegirisi. Para esuk watara jam 2:30. Kabeh para warga kang dibantu saka dusun liya padha mangkat bebarengan. Lakune mencar, bendhe cacah 8 dionekake ana papan kang beda. Wis suwe anggone nyasak wana, prondene durung nemokake lek mami kang kalap. Udakara jam 5:30. Lek mami ketemu ing sak pinggiring gumuk cilik sesandingan karo rancekan kayu obong kang wis dibongkok. Nalika ditemokake, lek mami ora sadar. Kabeh wong padha ora percaya yen lek mami ditemokake ing sak pinggiring gumuk. Jalaran mau bengi, gumuk iku wis dilewati bola-bali lan dianggo leren barang. "Agene kok ya mung ning kono? Mau bengi kok ora katon ya?" Guneme lek Tukijan. Lek mami digawa mulih. Keluargane lega jalaran lek mami wis ditemokake. Awane lek mami kang ora sadar iku banjur digawa menyang puskesmas. Udakara 5 dina lek mami ora enggal sadar. Kandhane Pak Dokter ora apa-apa. Pihak keluarga dadi saya bingung. "Aku wis matur dokter, arep ndak gawa bali wae kok, Mbok." Guneme lek Yem marang Mbok Ngatirah. "Ya yen mangkono aku sarujuk. Sak mengko digolekake wong sepuh wae." Wangsulane Mbok Ngatirah.
Sore iku lek mami digawa mulih meneh. Lek ngadiem duwe rencana. Yen sesuk arep lunga menyang desa Ngoho, sak perlu nyuwun pitulungan wong pinter. Nek menggaeng kula nggih woh, ampun ngenjing prayoginipun sakniki kemawon. Jalaran selak mesakake awake lek mami menika. Kandhane Lek Suti, tangga teparone marang Mbah Ngatirah. Lah nek saiki ya wis wengi, ujare Mbah Ngatirah. Inggih mboten menapa. Sak mangke nyuwun pitulungan dhateng tangga teparo, sak perlu ngeteraken ngadiem mriko. Pamrayogane Lek Suti. Sak bubare adu rembug, ngadiem dikancani dening Mbok Klinuk. Lek Suti dalah Mbok Alimah budal menyang desa Ngoho. Jenter wis dicepakake. Oleh mangkat mlaku nerabas alas lan tegalan supaya enggal tekan. Nalika budal saka omah udakara jam 5. Dadi ya isih rada padhang. Jam 8 tekan daleme Mbah Jarwo, sesepuh ing desa Ngoho. Panjenengane jebul wis pirsa apa kang dikarepake Lek Yem. Kabeh kang sowan padha gumun. Jalaran durung diaturake kok wis pirsa kekarepane. Akeh-akeh kang dingendikake Mbah Jarwo. Salah sijine yaiku sukmane lek mami lagi dilebokake pakunjaran ing salah sawijining kedaton lelembut. Dadi ngene, Nduk. Perangane awak iku ana loro, yaiku sukma lan roh. Sukma iku kang jalari wataking manungsa, yaiku dumadi saka telung cahya: abang, ireng, kuning, putih. Dene roh iku nyawa kang dadekake urip. Upama sukma papat iku metu, ora bakal mati sanajan roh isih tetep manjing ana raga. Kang dumadi marang bojomu iku wis ndak trawang. Jebul kang metu yaiku sukma telu, dene sing kari mung sukma ireng. Ning aja kaget, bojomu ing pakunjaran kasiksa dening Drubiksa kang mapan ing kono. Mula prayogane cepet enggal ditulungi, selak mesakake bojomu iku. Mangkono pangandikane Mbah Jarwo. Mbah Jarwo ngutus supaya Lek Yem dalah tangga teparone bali. Mbah Jarwo terus nyusul. Bareng tekan ngomah, jebul Mbah Jarwo wis tekan luwih dhisik. Mbuh, panjenengane nitih apa? Kabeh padha ora weruh. Mbah Jarwo enggal-enggal nulungi bojone lek ngadiem. Ora let suwe lek mami sadar. Mbah Jarwo pamit kondur. Jane arep diaturi unjukan nanging ora kersa. Dina-dina sabanjure lumaku lumrah. Kasuse lek mami kena kanggo pepeling marang wong sak dusun Bantir. Upama golek kayu, aja nganti kesoren.